sangganing para pamriksa ngaturaken carita jaman purwa puniki yo pramreksa dene Suromo Birayu Rahayu ingkang samya pinan yang jagat karono sirah tandha kami sisaning dosa sono sinawi lanang wiloba estumangsih lestantun lampahi buddha sinatur tutur kamulo metelo mekulang tupak diparaga ino sita utama pramini sukara karana dia tuming jaman purwa mini suda trah ingkang domo-domo pinanti taming lalautung makya tekat wasaning bubita tamun renggeng prawal pengatung panganggung panggung sang murmekata nagari pundhita ingkang pinuwih carita samangke ingkang kaing wadi dosa purwa eka marang sawijadining wit dosa 10 purwa wiwitan hati-hatine garba gupita datar wonten kang nagari Ngastina yo nagari Liman benar dasar nagari panjang kunjung masih mungkin demak hebat wong Jawi dosa panjang marangan dawa pundhung iku luhur dosa pasing ngarepake samudra mungkin mungkurake gunung basa Jinawi toya tumupang tulus kang sarwa tinandun murah kang sarwa tinubas
Soboripak Basa Kemang kathah jalma dagang datang kendang turut tanpa pedhote Basa Ripak kathah jalma ingkang gegurian ing nagari Praton Banca maneka kawula alit kebu sapi benayang datang wonten kinandangan tetanggilan pungging pangonan saking ngarjaning nagari Durajara Semajring wilating Narendra boten wonten jenenganing Narendra ing jagat pramudita ingkang kasungan ingkang kosong ingkang kagebeng ilmu ingkang kawenging samudra loya ingkang kasanggan catur ingkang kapadasan Hyang Surya sinten to Dasamuka Sri Narpati ingkang sedina punika dosa sapuluh pamarang Sri Ratu Narpati Kusmastani Pranyata ngagunging astina punika winanging den pundheni den kunjeni sampun ingkang laki aja juru Sang Prabu Duryudana ya Prabu Jokawitana ya Prabu Kupati ya Prabu Destaputra ya Prabu Gendari Putra ya Santri Pamangsah kula aja juru Prabu Duryudana Durawa yuwa harja dana marang pawekan pranyata wong agung ing astina menika lamun agi gandar datang malih pilih lamun saening waktu mila jejuluk Prabu Jokawitana dene andyanira jumeneng Narendra masih awuhujan dereng sambet ing akrama sinaring prakoto mila jejuluk Prabu Destaputra dene putranira Prabu Destarata mila jejuluk Prabu Gendari Putra Prayata putranipun Dewi Gendari mila jejuluk Santri Pamangsa Tritata Kusatya Wacana mila Brana Pamangsa Kusmastani ingkang tebih kula ingkang celapipun kathah para raja ing lain nagari ingkang sami nuwun dhateng sarana lipating ayuda ajrasin kula sami asrah bulu bekti miang glondong panganan guru bakal guru dadi minten tarono kendhate lumados ing saben bangsa Kocapo sapunika Sri Narendra lagi keman Bathara Rimah. Bathara rembulan irawan mendung remeng daya kateman biraul sanghyang sosok kawekas kawas pambeling cipta. Melebeting bangsa titah ika tandha pamayaning Jawa. Muni kan bubring pancaing Bathara surunipun kandhane rucit tandya muga lumebah marang purbaning Sanghyang Anaya. Kocapo ing suwaning panggi pagelaran nggih punika Sanghyang Patin Harya Sengkuni kapil gaing rasa jenar. Pandhita Dana ing Sokalipun kasambet para satya wadya berikan sumenarepah mangelep dumugi panurahan pangeran dumugi pangeran pangetan dumugi undangan saking kalih wadya ingkang anggil kajuan daya-daya pacak suci kaiwaran amul balen samudra tanpa tepi pananggen maneka warna ingkang saking Sanaka Suwasa Kancana lan Sesotya Sarate Pating karya Pating Palancana kegebing pananggilan yen senawang saking Pandhawa lir Pandhawana karambun mangsa Kocapo ngagunging astina kaya miyos siraka angrasa busana keprabu sing sameta jajaran ingkang medal min prajurit ingkang caos hormat
bening tias lenging griya ing pasewakan busana maneka
sangat bupati sangat Purati Buya dados umuping manah kanthi koplo ing mangan sapa. Kula nang selangkung kadya manah kula dipitanti dawuh minangka Kang Sinu. Lampah kula saking Paseban Jawi dumugi Sitinggil kados. Kula jangka-jange sepisan dumugi umpama wonten sawang ing jubah kula saking sae mboten mawi kula lakna. Kamu selangkung mantul dalam timbalan ingkang sinu timbalipun Bapak ing Saka Lima. Ayo rasane pena. Punapa wonten keparing kalsa nate badhe mundhut cecepangipun pun Bapak ing Saka Lima jaya kajayan kesampingan. Anugrahan kadidayan ingkang tinamah mendhat dina Ramadan. Saibu cobi bubu. Yen to mbuka bab punika umpamane surya sampun tepi malang kuwe cak malang surupe. Napa sedaya ngersaken menuripun Bapak ingkang kenya-kenya. Ingkang lidik-lidik ingkang kimlengipun dandang Pak Kuntul Banglayang bumi pintak toya nemrek surya pinepun Bapak yang sudibya. Bapak ditutup ing bijing kemawon Bapak menawi sampun srakayan Prabu Toyudo Boyo Pinangku. Lajeng keparengga dhateng para putra-putra dinadika sato kula menawi kula kados sampun cekap daya ing risah tata ingkang tumening anggo kula. Kula aturi sedhekaken anggih dinadika lenggah Bapak. Kula namung nggih dhateng sendika. Monggo to paman kula denang ampun dadi runteking ati. Pekanira manira tibali wonten ing ngajengipun mami kawula nom selangkung kemenet punika aja marakabuh tinebaking Simolpat. Ningali paten boten sumur sangkaning gelap wonten gawi saged kuwantosan manah sareng wonten ngarsa padha boten gadhah manah ingkang kumarasan. Ya punika tapi kulane paman petenira wonten gawi sanget kurawa sing manah. Sareng wonten ngajeng Boyo ingkang kumarasan. Kawula makna kemawon kawula alit sedaya ingkang kaprakan dadosaken dosa sakit. Saya disinuwun ingkang nyakita dosa pecah sayogi. Sinuwun ingkang ngejana swanipun pun bapa, pun paman namung ngaturaken pecah gesang. Sampun ingkang siang sanadyan ranti menawi wonten kersanata kawula namung sumangga ngasta bebasan tembungan tata tinamaka. Oh inggih. Paman Halu punapa dene Bapak Dono prayogi ngapundhela semanten kewolu. Punika bebasan rebut balung tang puisi dene ingkang bagan tumrap. Dene ingkang bagan menika tumrap kula kados pundi. Reka dewa para Kurawa supados bujang Prabu Bratayuda jaya binangun saged unggul juritipun mangsa Pandhawa. Inggih sinuwun menawi saking pamanggih kula ingkang caket kaliyan Pandhawa Kakang Pandhita Durna. Kados kula kinten langkung prayogi kapasrahaken dhateng Kakang Panembadana Kewala. Bapak Durna kados sampun pinengaturipun pamandhaya. Samangke kados pundi pamanipun Bapak Durna. Noleh mrek gandhel madya Kampil seno kampil bab punika bebasan mijet wae ranti. Sidom jroning pasewakan sidom jroning pasewakan wadya gum tanpa sabwa kaprap bawang dening sang arpa kang maha
Pasing Narendra kunjul samening tumitang berbukti mantun raras suap kebiar pautra dini reca imbal pangandikan bebelas Rata Ngastina Prabu Duryudana dalasan para Kurawa dipun midhangetaken sandya para tokoh miwah para prajurit sup gebyar kaya pacobaning Bathara wis ngarani Tripanggurat Tritelu Panggurat tigang wanita datang kawedalati lati kasaru geger bereging Pasebanjar sinten ingkang murwani geger bereging Pasebanjawi Satriya Jodipati nenggih Raden Bratasena mancah sitinggil binarata dados kancinan kamara swandhe kanca ana daya tanpa sing ngaturaken
bukti geger aku ki angger ketemu muridku sing tak tresnani siji ki jan rumangsa marep atiku. Bocah oleh lugu nanging ngangen Kakang Dono. Nggih, enek muridku sing pinter saka dados ngono mesti cepet oleh ngaku. Mesti anakku sing jenggonen anakku sing bagus, bareng Citra Siti padha-padha murid nanging ora tau dicoba. Oh iya, itu kamu punya paman dari sentuh kira, jolaku bukan insang dulu paman. Ini tekan rasanya Kakang Dono lagi ngalem Raden Bratasena ku ya enek epem. Lawang Raden Bratasena ku ora tau bungsu. Sopo-sopo dijangane ora kepenak ditampa ora larak ati. Wong kok semu ki Raden Bratasena apa ono? Yayi Bratasena. Sawise asal rena pramen apa sing kang katon yang Duryudana tekaku iki sejatine sambung rapete lawan Kakang Duryudana. Nanging aku nedha ketemu marang Duna guruku. Aku wis kelakon Duryudana ing Sokalima, nanging ketemu suwuh aku banjur goleki mrene. Menawa Duryudana kakangku, marang kakangku bakal lawan sabdo lawan Duryudana. Yang Sena kaya tak prabu Ngastina lawan Sokalima, samengko dak ilang lawan sabdo lawan Bapakuna. Duryudana kakangku paling pangestu. Bapakuna sumangga kanthi katampiya sawanipun Nyai Sena. Oh inggih. Datang sembilan iki ganti apa Bratasena sira sumangga pangawak bojong ngandhep ngarsanipun Bapak nggih. Wah, Dono bapakku, yo kaya undangan Dono guruku. Ndamu kenteke ngatiku wani-wani apa bare wangi numpang-numpang kesuwan ana ngarsane Dono guruku. Awit anggonku banget kepengin matesaken sangkan paraning dumadi mulyaning donya prating gaman kamuksan. Ujare para winasis bisa kelakon sediane Bratasena yen wis bisa nampa wedari aji sastra Jendra Hainingrat, sastra cetha paripurnane wangsit, sastra cetha pangruwating diyu. Ing mangko tumraping Bratasena ora ana pandhita samuing Bantala sakurubing langit kang bangkit medharake haji sastra Jendra Hainingrat kejaba Dona guruku mula sowanku sumedha ngangsu banyu kang mening minta wedari aji sastra Jendra Hainingrat pratising lekas prating jaman wekasan. Yen preganten putri Panjoglo aku geger Bratasena pun bapa ranyana dene semana luhuring gegayeng pira pancen kepara nyata genti tampus bisa nampa wedari aji sastra Jendra Hainingrat. Bebasan bisa ndepani jagat dhuwur tanana sama ngamati samining dumadi pratitis donya wekasan. Nadyan pun bapa ora bakal lingkuh marang sedyanira pancen wis dadi jejepanipun bapa. Waton temen tumen anggonmu maguru marang pendhita Dona. Panjenengan purbita kasiring samirana Sekali